jangan lupa like, comment, and subscribe, and dang vlog. Kak, bisa selfie gak? No. Mbak, maaf, bisa selfie gak? Udah aja. No. Kak, bisa selfie gak? No. Maaf, itu video. Iki opo sih iki? Jajan opo kok kaya ngene iki? Jajan opo iki? Karet, Mas. Iki jajan opo sih iki? Permen karet, Mas. Bisa dengan. Iki yo ngono opo iki? Larang slawe, Mas. Permen karet larang, Mas. Regane larang temen ngene iki. Wis, ayo.